goblok lu. Ah, oh. Menusuk, kok oh, mama? Menusuk, siang. Bos, beli. Macam ini. Menusuk, menurut anak orang. Nanti boleh makan ini. Ini anak orang. Lo, hasil untuk kamu. Kok ini lo? Maksudmu piye kok nesu-nesu teko-teko? Ngomong-ngomong. Ngendi madu telat? Lagi ngising. Tak ngumpan. Ngising suwe-suwenan. Beri o we mau. Oh, sabun iki bolong. Tak ngumpan. Heeh. Kuwi dempet-dempetan. Social distancing. Nentang ananar. Malas dudu meneh. Cepet bola. Mau cepet bola aku. Kuwi bunyi anggren-gren. Cak, iya maksudnya pinjam sama dunyo. Bucaran duwe alak. Tenang. Nek golek makamu, anake wong, anake wong wis iki. Arepe. Golek makamu iki, Mas. Ya kandhane makamu ngono. Ngenat teko makamu langgeng sing anu ya. Tak tahu ni kita no. Aku silang. Lo.